L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Song ke Caribbean Wellness Day, ona ing tanggal 10 September, sing bakal tumeka, ona papan latihan Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business and Internationale Samenwerking, di enengake pidato kanggo keuripan kesehatan. Pidato iki diatur songko praktisi Ayurveda, psikolog lan androlog Amerika Anu. Perdana Menteri Mark Rutte bakal kunjung resmi ono ing negara Suriname amarga Bapak Presiden Santoki wis kunjung resmi ono ing negara Londo ono ing sasi September tahun 2021. Perdana Menteri bebarengan karo Bapak Presiden Santoki bakal nduweni parapatan evaluasi perkara nyambut gawean saiki. Ono ing tanggal 6 September sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki bebarengan karo kabupati-kabupati duweni atur pikiran bab pitakonan-pitakonan kanggo grup sing duweni kesalahan-kesalahan kaya dene utami lan terusane layanan. Kabeh podo hutungan kanggo kepriye opo sing wigati uga macem-macem pitakonan-pitakonan kanggo masyarakat. L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.